Kembang kumembeng waspaku mijil jaiponge duripke tung ting ting tung oh enak pasrah kang kuasa nrimo panduming hati sudah ya timbang handetawa tang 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 ya elok tenan ngene ora dijak to cah mbokne anu iki mbok kancane iki dijak nyambut gawe ngene kok nek rase ngejob mardika wah ya wis mergone lockdown iki kabeh semua mengalami dadi muga-muga pokoke niku saestu niki nyuwun sewu mengke mbok bilih kanca-kanca Supranada kegayangan kalau kanca nyuwun pangapunten saderengipun dados menika wis duwe gawe niku nek ora nanggap Supranada niku rugi sing rugi Supranada anu lho maksude nek ora ditanggap ngono lho dadi lah nek sing nanggap wong deden nanggap apa wae lah ya beres to. Dadi nek duwe gawe orang nanggap Supranada kalih Mardika niku rugi. Sing rugi Mardika karo Supranada. Dadi wis ngono ya. Nggih matur nuwun Mas nggih Mas Heru dan Mas Doyo, Mas Galih. Menika matur nuwun sangat nyuwanaken kanca-kanca Supranada kagem nyugoto para tamu. Kanthi langgam setya tuhu kemawon kagem pinanten saribit mugi saestu dados keluarga ingkang saling berusaha untuk membahagiakan pasangan. Amin. Sepeda Mas? Bukane keng mriku men. Bawane wis karek gen ketok nek campur sarine ngono lho ya. Dadi nah, sinambing rapi pasugatan gojok dumateng para tamu, wilujeng rapi sakaparingipun kasugoto kanthi libur Supranada Mardika. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebasane beteng kepapat apa resumuna handika pengayomanku lahir batin wis nyata mong saja amune kurang reno tondo yekti paseksene rika
melampah tebih dataran lesu mugian tuk berkah ing witi handika mung tansah limpahan panyuwunku setya kula tansah lam-lami Sinambiran pasugatan kudu dumateng para tamu wilut sing kerapi saka parang iku. Ajero karo adone manis rasanya. Aku kang setya satu. Wit nganti saiki bebasane peteng kepapat apa resumunan handika pengayomanku lahir batin kuwus nyata mong saja kose muniku rang reno tondo yekti pasek sene rigalane melampah tebih dataran lesu mugi lestari ya mugi antuk berkah ing witi andika mung tansah limpahan panyuwunku setya kula tansah langgan setya tuwuh sampun kalau teraken lamat wos katon tejane
Jan ora umum. Apa kowe ra kelingan ning omahku karena latar modho lelungguh
Mendah boya yen to situn urip lan antika mesti bagya monya jod lahir putri Sulistya terus bisa yuwana tika kang wos Ngaturaken wilujeng sonten para rakyat wilujeng kaliyan kali sekencang nyawataken Campursari Sari Supranada. Sliramu jejer dheweke andong tresno ngumbarane asmara lali aku yen gandeng wanita liya wis pilih sliramu rapi sanjoko wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali gawe
jejer dheweke handung tresno ngombarane asmara ane aku yen gandeng wani toliyo wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bali hagawe rasa rasa tresno sliramu rabi sonjogo wis milih tresno aku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone apa bali hagawe rasa rasa tresno sliramu rabi sonjogo atas sesuma kalau paringo eling marang lumarga anas ngandeng hayang tentrem panyecari nongangi apola kali mbok aja nglarani ati sampan masita Jan enak. Supranada. kandhani kok Dilalah sone ya Mardika jos. Suwi aramu sliramu gawe kangene atiku tak suwoni tenan muji manggiang
saking penake kendangane ya Mas. Ya iya to ya Mas Janto ya. Lah iya to. Tambah dhewe. Ndang dit biasane ngono.
Sesideman kagem para tamu sedaya lumantar Pak Dekasno. Rada mriki Mbak, menika para tamu ingkang lenggah kajenge pirsa panjenengan. Sesideman Supranada Indonesia. Wilujeng siang Bapak Ibu sedaya. Urut saking Mbak Intan. Awune luwih dhuwur iki soalé. Dhuwur apa wong sak. Dhuwur gone Mbak Mastu itu paling isor. Luwih becik patenono timbang pisan latihan sulistya tak rewangi samudana marang kula merga garwalan praputra Kitsan Mbak rasane atiku senatian mosling serius waktu aku ini semampu keladeni solahmu monggo kume bocah gunung natin bocah gunung kadugan rimpo jiwa ragaku kok gerong kehormatan mrong rupa ngarepin jo neng kono miring kok Mas. Nano. Mangga, Erin. Urip ana Yo. tak gede senadyan sesideman bakal tak wujudke Erin, dalem Kang Mas werene munggah genti. luwih becik patenono timbang perpisahan Sulistya wangi samudana marang kaluwarga garwalan kaputra
kasempatan ing sedya mugi saestu kunjuk dumateng Sri Pinanganten Sarimpit. Sesi deman sampun katur lumantar para kadang Supranada mangertosaken Mardika. Studio. Wah, bunga. Terus Mas Sita. Nggih, sami-sami Dek Erin, Dek Intan, hati-hati.